Urip iku aja kakean gresula. Sing penting ati tentrem, ora kudu sugih, ora kudu misuwur. Urip kuwi kudu sabar lan legawa. Gusti mesti maringi dalan. Yen urip tansah nrimo, ati iso luwih ayem. Urip sing manfaat, aja nganti uripmu mung dadi pepeteng kanggo wong liya. Yen ora iso nulungi, aja nganti ngrusak. Gusti Allah ora nate adoh. Sing adoh kuwi atine wong sing lali sembahyang. Rejeki kuwi ora mung pangan lan bondo, nanging uga sehat lan tentreming ati. Ilinga, saben sujudmu kuwi bekal kanggo uripmu sawise mati. Yen awake dhewe nindakake kabecikan marang wong liya, bisa wae wong kuwi ora mbalekake kanthi becik, nanging Gusti Allah bakal ngutus wong liya kanggo nindakake kabecikan marang awake dhewe.